Hehehe. Buka lawang pawon mang mambu iki lho. Guys. Sing dhisik tak golekane. Tak jupukne gaman, guys. Sing mateng iki. Loro, guys. Karo iki sing jepit malah bosok, guys. Wis potol dhewe iki. Potol dhewe ra konangan. Kuwi bes. Sing iki merotol. Lek sing iki mang nyejo tak panen. Sembuh engko isine apik apa ora. Wis ngene bes sik ya.